ketone ayem anteng lambake kadang gede kadang cilik ombake lah bernyiur-nyiur di pantai dan sebagainya kae rayuan pulau kelapa. Adicara ingkang kaping gangsal inggih mauidhah hasanah ingkang badhe dipun aturaken dhateng panjenenganipun Gus Uli Nuha. Ananging saderengipun pangaosan Kak Lampah kawula selaku pranata adicara wonten ing dalu punika saking awal dumugi akhir kathah kalepatanipun estu kawula nyuwun agung ing pangapunten. Kawula akhiri wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Gus Uli Nuha waqta wa makanan tafaddal. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niya wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin khalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biidnillah wallahu ma'as sabirin wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi faman alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan
kana kullu dzambin amilahu alaihi amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para masyayikh wonten si pondok Sapuangin nggih nggih. Sawangan Punggelan Banjarnegara. Ingkang tansah kawula hormati Al Mukarram Romo Kiai Mukhlisin Amar, Al Mukarram Romo Kiai Suryanto, ngarsanipun Al Mukarram Romo Kiai Subhi Romo Kiai Dullah Hambari. Lan ingkang tansah kula hormati para santriwan santriwati soho wali santri ingkang tansah kula hormati. Ingkang berbahagia keluarga besar Mas Miftahul Arif kalian Mbak Basirah serta anak lanang Dik Hasbi Khairul Anam. Muga-muga dadosaken lareng kang saleh, lareng kang alim, manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat. Allahumma lan ugi keluarga besar Nurus Syafaah saking Punggelan ingkang tansah kula banggakan ranting Sawangan Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GB Ansor Banser rekan-rekanita Ibnu IPPNU jajaran panitia ingkang tansah kula hormati mboten kata lompen pemerintah desa ingkang rawuh secara pribadi Bapak Lurah Hengki sajonjang perangkatipun ingkang tansah kula hormati kula muliaken lan mugi-mugi kita sedaya dipun muliaken kali Allah dipun jagi kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Rabbal sareng-sareng kula direkaken bu manekung puji harsa dalem Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun milai dunya prapting dilahan benjang. Allahumma ya Rabbal Allahumma salli وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها أهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على صاحب البشرى بها ولنا وأولادنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها أهلنا وولدنا ومعلمينا وطلبتنا
min yaumina Yaumil Allahumma shalli ala Muhammad. Dek hasbi khairul anam. Setiap anak lahir nang alam dunya. Nggih, nang alam di? Nang alam dunya. Kula jenengan nalikane manggon alam rahim. Wetenge ibu, kandutane ibu umur 9 tahun, ibira 9 bulan. Kesuwen nggih, suwen. 9 bulan sempurnane 10 dina. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setiap bayine gula, bayine Pak Miftah mbiyen, bayine Pak Presiden, bayine Pak Gubernur, bayine Ibu Bupati Banjarnegara, bayine Gus Wakil Bupati, sedaya derajat pangkat sing sekiti emban biyen menungsa bayi rupa bayi tur pada bayi. Bayi lahir saka weteng biyung ora langsung katrokan, ora langsung kelambenan, ora langsung katrokan, ora langsung kelambenan, ora langsung dasteran. Mlejet kabeh pada orang nganggo apa-apa, ora duwe apa-apa, ora paham apa-apa, ora ngerti apa-apa, ora bisa apa-apa. Bisane bayi gede maju gede diparingi kekuatan kali Allah, kekuatan gondeleng, nggo krungu, nggo ngomong, nggo metus ilmu, metus rezeki, diparingi kekuatan supaya duwe apa-apa, ngerti apa-apa, paham apa-apa, bisa apa-apa, bahkan nguasani apa-apa. Tapi setiap bayi rupane pada. Kadangkala ibune sing ora percaya, bocah koat, ayu temen anake sapa, anake dhewek anake sapa. Jan bocah kok pinter temen, ganteng temen, ayu temen, irunge tiru sapa, tiru wong liwat mbok. Setiap bayi pada umur 4 bulan itu namanya pendidikan prenatal. 4 bulan lahir nang kandungan, manggon nang kandungan, 4 bulan mundrak 7 bulan, nek secara urutan nganggo umur 40 dinan. 40 dina pertama bayi rupane banyu suci. Mundrak 40 dina kepindo rupane getih blondo. 40 dina ketelu rupane daging blondo. 40 ping telu genep 120 dina, etungan gampangane 4 bulan. Bayi rupane janin umur 7 bulan atas, umur 7 bulan atos sempurna, asline umur 4 bulan wis diparingi roh kali Allah. 5 bulan enom, 5 bulan tua, 6 bulan enom, 7 bulan tua. Bayi 7 bulan tua, termasuk gula. Bayi 7 bulan lahir, mulane tua. Mulane tua, bulan ini prematur. 8 bulan enom, 9 bulan tua, 10 bulan enom, 11 bulan tua, genep setahun enom. Ibu batin lho dene nang wetangan suwe temen betah. Wonten. Bayi paling cepet niku lahir saged niku 6 bulan. Bayi paling suwe nang wetengan umur 4 tahun. Arep jajal monggo. Wonten nggih. Setiap bayi metu saka utang ibu pada baik. Umur sedina, 2 dina, tekan 7 dina. Tugase Pak Miftahul Arif, tugase Bu Basirah. Sing paling utama adalah jenengi bayi, jenengi bocah. Memberi nama sing apik jeneng adalah doa. Ana rezeki syukur-syukur akikah. Cara Jawane
kekah. Akikah maknane rambut. Akikah maknane rambut. Diketok rambute nalikane bayi umur 7 dina. Sing utama dijenengi krihin mergane akikah sesuai karo kemampuan. Tapi nek jenengi bocah tumrape wong tua itu adalah kewajiban, tumrape anak itulah hak anak. 7 dina bayi urung dijenengi anak saged nuntut dunia akhirat maring wong tuane. Niku umur 7 dina. Anak rezeki kekah. Anak lanang kayak de hasbi khairul anam. Wedhuse pinten Bu? Kalih. Anak wadon setunggal. Nek dicicil kepriwe? Siki loro disit misalnya. Saged dicicil misalnya pas lahir anak rezeki mung tuku wedhus siji. Wong nyatane wedhus larang ora kaya pitik. Wedhus jutaan, ngaten? Wedhus jutaan wong lahire de hasbi khairul anam Mas Miftah misale. 7 dina dijenengi. Ana rezeki dilalat cukup nggo wedhus siji, mboten napa-napa, akikah rin. Ana rezeki let pirang bulan, ana rezeki let pirang tahun disusulna wedhus sijine. Dadi dicicil mboten napa-napa. Niku anak lanang wedhuse loro, anak wadon wedhuse siji. Memang afdole umur 7 dina. Mengko rambute bayi 7 dina dipotong, diketok, rampung diketok, dipotong, ditimbang. Pira bobote rambute bayi? 10 gram mumpunge si bayi rambute setitik tur tipis. Etungane gram, nek rambute nyong kan 3 kintal. 3 kiloan antarane boys pirang-pirang ons lah ya. Meh sekilo paribasan. Lah niku pirang gram. Bayi rambutnya tipis tur cendrek timbang. Potong rambut timbang. Kemampuan dilakoni. Mboten nonton kemampuan, mboten usah, mboten napa. Sing utama jenenge bayi. Diberi nama sing apik, nama adalah doa. Tunggal. Ana rezeki kekah. Apike tanggal pira 7 dina kelahiran. Ana rezeki dilakoni. Ora umpamane kepriwe lah Mas wong nyong babarane biyunge nyong bojone nyong belas pirang-pirang ora gade. Misale mundur kepriwe. Ngendikane Sayyid Sabik monggo mundur nang umur 14 dina. Berarti umur 2 minggu. Oli ngakeko, tapi nek jenenge tetap umur 7 dina. Oli ngakeko umur 14 dina berarti 2 minggu. Nek ora 2 minggu umur 3 minggu 21 dinane. 3 minggune urung mampu sedurung balik. Ewatene urung balik wis balik urung mampu juga ora sandeleng tanggalan. Kapanpun boleh. Tapi afdole akikah sing dikeka memang bocahe, sing ngekah wong tuane, sing oli ganjaran wong tu. Karena akikah kewajibane wong tua tumrape keturunane. Karena sing mikir kekae hasbi mestine Pak Miftah karo Bu Basira. Mas hasbi de hasbi ora mikirna ngekawake dewek. Itu urusannya wong tua. Kenapa? Karena mengko umpama de hasbi nantinya nikah punya anak, sing dipikirakan ngeka putra-putrane de hasbi mengko-mengkone. Itu urusannya wong tua nggo anak-anak rupane akikah. Ewatene wis gede, wong tua tidak ada kemampuan akikah, ngeka awake dewek mboten napa. Tapi perkara akikah adalah urusannya wong tua untuk lare-lare ini pun umur 7 dina nek mampu. Nek mboten 14 dina, nek mboten mundur 21 dina, nek mboten sing penting sedurung balik. Ewatene wis balik wis jenggotan kumisan gede tua kaplak. Kepriwe mboten napa-napa. Misale seumure kula 20 tahun 26 atawa 30 atawa 35 atawa 50. Misalnya si duwe wong tua, dikekan nang wong tua umur 40, 50 wong tua umur 80, kepripun angsal-angsal mawon. Tapi saran gula cukup syukur akikah saja, syukuran akikah mawon rasa nganggo acara ngundang-ngundang bayi ini digeletak nang dhuwur jarit potong rambut ora usah. Ora usah. Setunggal. Terus akikah daginge, Bu. Daging akikah afdolipun nek bapak-bapak ngrumat kewan kekah wedhus daging akikah niku
usahakan nek itu adalah hewan kekah, usahakan balunge wedhus aja gampang diremuk. Maksudnya pas tetel ngrumati wedhus, bapak-bapak ngara daginge, usahakan lep tetel wedhus, usahakan misa balung karo balung aja pas tengah-tengah balung, usahakan pas ros-rosane. Usahakan pas ketemu balung karo balung engsel nggih Pak, cara lawang nggih, engsel ros-rosan sendi cara menungsane. Manusia cara Imam Ghazali ada 360 sendi. Seawak niki kulon jenengan balung ketemu balung engsele menungsa balunge ana 360 sendi. Tapi sendi sing paling sering lara sendirian. Sendi sing paling sering lara apa Mas? Sendirian. Kasihan deh lo. Masyaallah. Masyaallah. Kok sapa wong nek masyaallah. Nampas siksa kubur. Dihimpit bumi, dibakar genine neraka, niku saben ros-rosan kulon jenengan pertil-pertil tugel karepe ambrol, karepe dewek. Mulane bu, mumpung selagine urip nang alam dunya, wong sing nang alam kubur sejatine mereka padang gembor turun jerit kepengin urip maning nang sapu angin. Kepengin urip maning nang sawang, kepengin urip maning nang punggel, Quran sing dawuh kok Bu. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla inna kalimatun huwa qailuha. Wong sing manggon nang alam kubur Quran sing dawuh. Wong sing manggon nang alam kubur nang ruang tunggu rupane alam barzah, alam kubur urung teng swarga neraka dereng, teng alam kubur ngenteni dina kiamat. Kiamat kabare dina Jemuah. Ngesuk apa ya? Jumuah ngesuk urung, Jumuah ngarep. Jumuah ngarep urung, Jumuah ngarepe maning. Jumuah ngarep urung, Jumuah ngarepe maning. Memang sing ngarane kiamat kan dibagi loro. Ana kiamat kubro gede, ana kiamat sughra, kiamat cilik. Kulon jenengan ruset diweten-wetene karo kiamat gede. Wong kadang nang TikTok akeh kabar, kiamat akan datang 26 Maret 2006 pira 2026. Aja nggugu iki mbiyen 2012 ora kiamat. Ora sanggugu sing kaya niku. Sepira amal kulon jenengan dadak geger ngurusi kiamat. Sepira amal kulon jenengan nganti ribut fokus kapan-kapan kiamat nganti ora kober nganti ora ngerti ngalampahi amal-amal nggo sangu ngadepi kiamat sughra. Napa? Pati kulon jenengan. Wong mati ora kudu kenang flu burung. Wong mati ora kudu kenang stroke tronton. Wong mati ora kenang darah tinggi, ora kudu darah rendah, jantungan ora kudu. Ora kudu angin duduk apa men angin ngadeg. Lagi angin duduk mati ini Pak. Masya Allah. Wong ketibanan pulpen mati wonten Pak. Pulpennya setrek. Mulane ora kenang nggo guyon, ora kenang nggo ribut, ora kenang nggo debat, kulon jenengan mempersiapkan urusan ribut kiamat gede. Srengenge terbit kang kulon misale, kan kudune terbenam kang nang kulon, lagi terbite kang kulon. Apa maning? Tekane Dajjal, apa maning? Imam Mahdi dan sebagainya. Urusan mikir kayak ini ku. Kiamat sughra kulon jenengan, malaikat Israel mengintai kulon jenengan. Ki kabare Israel wis tekan perapatan Punggelan. Mulane kulon jenengan rosah ribut geger, kulon jenengan kantun donga mumpung selagi urip nang alam dunya, ingatase wong sing nang alam kubur bae kepengine urip maning nang alam dunya. Kalimate rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu. Ngapa
Wong pada ngembur Gusti, kula kepengin urip maling nang sawangan, urip nang alam dunya ngapa? La'alli a'malu sholihan fima taraktu, bakal nglakoni apa-apa ngamal-ngamal sing nalikane urip nang alam dunya pada ditinggal. Wayahe adan orang liga babar blas, wayahe adan si jedak jeduk jedak jeduk si dolanan ngeng gawe gawangan, adan berkumandang orang gubris suarane adan. Mulane Bu kandhani teng lare-lare. Besok kapan nek bocah-bocah arep gawe omah, usahakan wong nek dadi tanggane masjid, tangga musola, tangga masjid, tangga musola, kue abot sanggane. Mulane kula menyarankan Mas nek arep gawe omah ora usah perek-perek masjid, ora usah perek-perek langgar, sing perek kuburan. Nggih, sing perek apa? Sing perek kuburan. Mergane wong kok dadi tangga masjid, tangga musola, anak adan ora gelem mangkat samparan, ora gelem gregah mangkat maring langgar. Apa yang terjadi? Biyen wonten kisah Mbah Sayyidina Abu Bakar ketika badhe nyolati jenazah sareng kali Kanjeng Nabi, kondela pas lagi badhe disolati kok mayite obah. Apa wis urip mboten pun sedam pun pejah, bareng dibuka kaine, bareng dibuka penutup mayite, jebule mayite lagi digubet karo ula. Alhamdulillah. Digubet karo ula. Ulane orang menggubet nyokot gulu sebelah tengen. Akhirnya Mbak Umar ora serantak kepengin gebuk ulane. Badhe digebuk karo Mbak Abu Bakar, badhe digebuk kali Mbak Abu Bakar nggawa gitik, nggawa bentong. Ulane kersane Allah, ula ya makhluke Allah. Wong niku cidakane Gusti Allah. Delalang ngomong, niki kersane Allah ngomong, wadul ngomong, aku duwe salah apa wahai Abu Bakar, kenapa aku arep digebuk di bentong? Sampean salah wahai ula, lah salah gua apa? Mayit arep disolati, tening dadi digubetan apa maksudnya apa-apaan? Aku mung saderma diperintah nang pangeranku. Aku mung saderma diperintah diutus dadi duta kelawan pangeranku Allah. Aku mung saderma dikongkon. Nek arep nyalana aja nyalana aku, nyalana sing ngongkon aku. Sing ngongkon sapa? Pangeran. Sing dikongkon ulane kon gubet mayit. Lebisane mergane selama hidupnya mayit niki duwe salah 3 perkara nalikane urip nang alam dunya. Apa kesalahan mayit sehingga mati ini digubet ula? Ulane wadul sece yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Kupingin dina-dina krungu adzan tapi samparan abot, aras-arasen, ketungkul hapean, ora gregah mangkat salat berjamaah senajan paribasan dheweke kuwi tanggane masjid, tanggane musola. Sing jenenge tangga masjid, tangga musola pira? 40 umah ngalor, 40 umah ngidul, 40 umah ngetan, 40 mangulon, bahkan iringan sisan. Mulai sing iring, lho nyong orang ngulon orang ngidul mas iringan. Kepriwe? Sami mawon. 40 masaka masjid, tangga kiwa tengen niku dadi tanggane masjid, tanggane musola. Siji kesalahan si mayit nganti patine yasma'ul adzan la ya'ti shalah ma'al jamaah. Kuping dina-dina krungu adzan dadi tangga masjid, tangga musola ning ora tau gregah mangkat salat kan berjamaah. Loro wala yu'addi zakata. Apa? Wonge babar blas ora tau gelem ngetokna zakat. Apa maning sedekah sing wajib bae babar blas. Niki wonge medhit, wonge pel, wonge betit. Sing nomor 3, la yasma'u qaulal ulama. Ora tahu gelem mendengarkan pitutur becik, pitutur luhur, karepe senengae bantah dawuhe para ulama. Bantah dawuhe para kiai. Walaupun Bu tingkatan keislaman kula jenengan nang sawangan dibagi dadi 3. Monggo jenengan milih, jenengan kula posisine teng pundi? Siji diarani Islam kamil. Kamil niku napa? Sempurna.
Islame para nabi, Islame para wali, Islame para ulama, niku Islam kamil. Nomor loro, lah niku Islame kula. Napa? Islam naqis. Napa niku? Islam sing serba kekurangan. Contohnya apa? Sembayange jalan, nyolong peleme melaku. Nah, niku kula nggih, kula. Sinten, Bu? Ah, nggih. Salate mempeng ngrasani wong mempeng niku kula. Sinten, Bu? Niku. Niku Islam yang serba kekurangan kados dene kula niki. Nggih nggih. Lah ya ora usah critakna wong, critakna awake dhewe. Niki nggih. Sing nomor 3 diarani Islam murtad. Apa kuwe Islam murtad? Udu murtad nek murtad metu tapi nek Islam murtad mlebu Islam ning ora gelem ngamalaken perintahe Islam. Ngaten? Jenenge hamba, jenenge abdi, jenenge kawula ya kudu manut karo sing dingengeri Gusti Allah. Salat, ngaji, guyub rukun, aja mbalelo. Apa mbalelo niku? Mbalela, Berontak nih Mas, berontak. Nah, kayak cara keraton kan mbalelo, berontak. Nah, kudune kon manut ora manut. Lah niki wonge ora gelem nglakoni. Tapi ngapunten dibagi loro. Siji Islam murtad i'nan, nomor loro Islam murtad kislan. Kislan dari kata kasal artinya apa? Males, aras-arasen. Ono adan ora gelem salat tapi alasannya alus. Contoh, hayya 'alas hayya 'alas shalah. Anak adan tanggane mangkat salat jamaah, anak tanggane dijak salat. Kang wis adan, yu mangkat jamaah yu. Nolak tapi kalimatnya halus. Ngapurane Kang lah, engko ya nek cicilane wis rampung. Dadi nolak tapi alasane halus tur amoh, omongane kepenak walaupun nolak tapi omongane halus, urung gelem nglakoni ibadah tapi omongane halus, gue nikmati cara Mbah Nawawi tetep disolati kaya umume wong Islam, nikmati tetep disolati kaya padatane wong muslim. Sing bahaya nomor loro. Islam murtad i'nan. Kasar, emosian, jengkelan, omongane atos. Dijak barang apik tapi omongane atos. Dijak barang apik tapi emosi, tapi kasar. Hayya 'alas shalah. Kang aja nganging-nganging bae, ayo salat jamaah ayo, wayahe pada maghriban yuk. Nolak tapi kasar. Salat ngapa? Salat yang melarat ora yang melarat. Ngana kowe bae. Salat apa? Salat model apa? Nah, omongannya atos, bahkan ngenyek Islam, bahkan ngenyek salat. Kasar omongannya, niku ngapunten nganti mati. Si modele kaya niku, atos kaya niku, kasar kaya niku, ora gelem nglakoni ibadah atos omongannya. Ngapunten, cara Mbah Nawawi, wong model kaya niku nek mati ora usah dikubur. Iya nek mung dibuang. Mbah Nawawi dawuh, ngapunten rada kasar Mbah Nawawi. Napa? Kon timpakna asu. Lah, kepripun cobi? Men mandan alus nggih. Men mandan alus. Timbakna segawon. Ibu ngerti segawon apa mboten? Ngertos nggih? Kon timbakna jare mikir asu kasar. Timbakna segawon. Kadang-kala gawe jeneng bocah, kadang-kala bocah asal Jawa dijenengi Michael Segawon. Kepripun nggih? Wong Jawa niku asu niku kasar. Tapi wong jenenge arep kepriwe? Lah iya. Lah wong jenenge kayak jeneng apa? Guguk. Memang kasar orane kuwe tergantung karo intonasi gaya bicara. Kasar orane niku tembung kasar orane niku juga napa?
intonasi gaya bicara karo model kalim mate. Ini kan lagi membahas ilmu. Udu ngarani wong kaya. Aten nggih kon timbakna napa segawon. Tapi niku rada atos cara kula nggih rasa kasar-kasar ya cukup timbakna dibuang kolam lele dumbo. Dadi cukup ngumpan lele. Lah kepripun wong kula jenengan derek-derek urip nang alam dunya ora dijaluk ora njaluk kon nglampahi kabeh dijatah kali Allah kon syukur nyang Allah lantaran sujud ku abote masya Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon nyembah ngawula ngenger kalian Gusti Allah. Mula Bu kula jenengan niki memang kula pribadi akeh dosa, kula jenengan akeh luput, tapi cara dawuh Mbah Kanjeng Nabi ing dalem donga Sayyidul Istighfar kon aja fokus nang akeh dosane tok, tapi juga ngeling-elingi nikmate saking pangeran. Mulane kalimatnya napa? Abu ulaka binikmatika alayya. Apal nggih? Sayyidul Istighfar nggih. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nang riku wonten kalimat apa? Abu'u laka bi ni'matika alayya. Maknane napa? Kula jenengan misale lagi bludrig lagi akeh masalah Gusti, kula kedosana kelupute Gusti, kerasan dosa leres, kerasa salah betul, tapi aja mandek nang kono tok, aja mung sing deling-eling dosa-dosane tok, tapi juga ngeling-eling nikmat peweyane saking Gusti Allah. Ben wong niku ana syukure. Kaya ngapa? Kulon jenengan mau batuk esi bisa sujud magriban. Batuk esi bisa sujud nang bumi ini Allah, salat Isa syukur-syukur qobliyah ba'di Allahumma leniki. Kabeh mau didapatkan selagi ne urip nang alam dunya. Bisa sholat ya nalikane urip, bisa mangkat ngaji kaya niki ora ketang jagung nang du terpal sisan ya nalikane urip. Tapi nek wis manggon nang alam kubur apa yang terjadi? Anane mung gembur jerit. Karo nyuwun kali Allah gembor-gembor Rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Jawabane Allah mantap cetha welo-welo. Kalla wis ora bisa. Gembora kaya ngapa, cerita kaya ngapa, nangis model kaya ngapa. Innaha kalimatun huwa qailuha. Langka gunane. Mulane selagi niku lan jenengan mripat sebisa nyawang eseme rembulan padanging srengenge ombere jagat niki monggo sarang-sareng umur sing ora suwe niki, umur sing boten dangu niki, waktu sing singkat niki digunakan sebaik mungkin. Insya ibu mure mun suwidak jatai menungso paling banter nderek kali Kanjeng Nabi umpama meluwi bonus, umpama kurang berarti lebih disayang kali Allah. Umur swidak 3 tahun. Watene luwi kang swidak 3 alhamdulillah bonusan. THR. Kurang saking 6 wis dipun kali Allah alhamdulillah berarti nopo luwi disayang kali Allah. Buktine nopo leng lakoni kemaksiatan dadi ora tambah. Mulane wong diparingi urip alhamdulillah berarti nopo dhewe kesempatan nyembah kali Allah. Diparingi mati pun alhamdulillah nopo barokah mati pintu kemaksiatan ditutup jeglek kali Gusti Allah. Buktine nopo barokah mati mayit wis ora bisa ngrasani wong. Mulane mayit dikubur dewek-dewek. Nek bareng-bareng rasan-rasanan. Kowe matine kena ngapa ya kowe. Masya Allah, ngaten nggih, mulane selagi niku kula jenengan urip, Bu, selagi ne urip nang alam dunya anak lanang, dehasbi khairul anam, Mas Miftahul Arif Mbak Basirah sak menika didongakaken muga-muga anak lanang hasbi putra nembe setunggal. Ngaten nggih, didongakna tambane barokah kathah. Bonusane barokah. Allahumma kita kirim Fatihah, mangke derek-derek sholawat sareng kalih nurus syafaat. Punggelan nggih. Fatihah kita kirimkan datang anak lanang Dehasbi bin Miftahul Arif Mbak Basirah. Muga-muga anak lanang menika hasbi khairul anam bin Miftahul Arif Mbak Basirah dadosaken lare ingkang saleh, ngalim, manfaat, maslahat, barokah lan
barokai datang keluarganipun tiang sopipun lan warga masyarakat Sawangan umumipun. Allahumma bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد وابا بكر صديق خير صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى نعم لنا بالشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى صلي به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستقى ضعفاء نرجو من فضل المولى يقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد قرم العلي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد غرم العلي حيدرا سحر النبي الوالي وسيد شرفاء نرجو من فضل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على
البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tumindake becik Ojo cilik-cilik cecer marik-marik sandangane resik tuminda ing becik sandangane resik tumindake becik sholli wa sallim daiman على حماد صلي وسلم دائما على حماد والآل والأصحاب ما قد وعدا والآل والأصحاب ما قد وعدا cilik ngaji besok gede dadi wong agung lelolaikum anak lanang nandur jago cilik ngaji no cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji cilik yo ngaji besok gede dadi wong agung sholli وسلم دائما على محمد صلي وسلم دائما على محمد والآل والأصحاب فقد وحدا والآل والأصحاب فقد وحدا anak wadon resik-resik cilik ngaji nduk cilik ngaji besok gede dadi wong aji beci-beci ketitik anak wadon resik-resik cilik ngaji besok gede dadi wong aji cilik ngaji cilik ngaji besok gede dadi wong aji sholli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman ala ali wal ashabi baqad jelaskan anak bayi niku lair pada mulai nide hasbi niku sami bayi-bayi sing bedakna bayi dadi duwe derajat pangkat mengkone walaupun pangkat menungso ora ketuker nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya wis ana jatahe masing-masing tuh rezeki ora bakal ketuk ora kaya sendal nggih kan sendal kadang kala selen ngapunten
Setunggal bayi metu saka weteng biyung niku diprihatini terutama cek dereng bayar listrik anu nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bayi metu saka weteng biyung rupane pada. Quran bahas bayi metu rupane pada ora duwe apa-apa tapi bocah dadi apa-apa mengkone gara-gara tirakate wong tua. Langkah anak hebat tanpa wong tua tirakat, rekasane wong tua dadi barokah mulyane zuriyah. Allahumma niku pelajaran yang ngaten. Terus malih nek niki kan petite bulan Rajab, niki pun malam sadran Bu. Nggih. Sekalaman bulan Rajab, mlebu bulan sadran, ndonga nggih kula ndonga nggih jenengan muga-muga diparing umur panjang. Saged menangi sehat nggih, ora mung menangi tok, menangi sehat nang bulan sadran rampung sehat, menangi sae ing dalem bulan Ramadan. Allahumma cek loro-loroan. Dur. Allahumma sholli ala Muhammad. Malih. Kalau wingi kepengker mbahas Isra wal Mi'raj. Niku surah Al-Isra membahas perkara min tahat ila fauq, dari bawah ke atas. Dari bawah ke alam bumi munggah teng alam langit. Lah ayat surat berikutnya setelah Al-Isra surah napa Mas? Al-Kahfi. Niku njelasaken min fauq ila tahat, dari atas ke bawah. Napa? Mudune ilmu. Mudune ilmu. Kalimatnya napa? Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Termasuk Al-Kahfi nggih, termasuk ibu niki urusan nggo wiridan, tapi sing penting rodo mandan nggih, mandan apal. Apal nopo? Ashabul Kahfi. Tiang pinten? Pitu, segawone pinten? Setunggal. Apal mboten? Asmanipun. Mbah Yai dawu wong nek apal asmane Ashabul Kahfi niku urusan nggo wiridan, sementing ngertos apal, urusan nggo wiridan. Ngertos apal asmane Ashabul Kahfi niku Mbah Yai le ngendika napa? Mandan angel kenang tenung. Ngertos tenung? Santet. Ngaten nggih, mandan angel kenang bukhul, mandan angel kenang santet. Mbah Yai ngendika nek apal asmane Ashabul Kahfi sisan kali segawonipun, ngomong asu mbok kasar. Segawonipun, mandan halus banget ya, segawonipun. Dan segawonipun nggih. Niku jenenge masing-masing. Monggo dicatet ya kena, diapal nangge alhamdulillah. Wong nek apal Ashabul Kahfi niki asma tiyang 7 pemuda 7 plus segawonipun gugukipun niku wonten jenenge. Siji Ashabul Kahfi asmanipun apalaken 1 Maksalmina, 2 Tamlikha, 3 Martunis, 4 Nainunis, 5 Sarabunis, 6 Dunawanis, nomor 7 Falyastaq Yunis, 8 segawonipun Kitmir. Apal? Monggo. Falyastaq Yunis, Syarabunis, Nainunis, sinten malih? Martunis, Zunawanis, Tamlikha, Maksalmina. 7 segawonipun jenenge sinten? Kitmir. Apale mung Kitmir tok. Kitmir. Ya.
Kitmir. Asmane napa? Segawonipun gugukipun Ashabul Kahfi jenenge napa? Kitmir. Bali ini Maksalmina. Oh arti terukna. Oke, yes. Maksalmina. Tamlikha. Martunis. Nainunis. Sarabunis. Dunawanis. Falyastaqyunis. Kitmir. Ya cetane kitmire tok. Niku mbah yang ngendika ora sanggo wiridan, sing penting apal ngertos niku faedahe napa? Apal asmanipun Ashabul Kahfi sak segawonipun niku diparingi kaya-kaya rada angel kenang santet. Angel kenang tenung monggo diapalaken ora sanggo wiridan. Kula lagi masak martunis. Kitmir, ngaten nggih. Niku asmanipun ngaten kan pitu, segawanipun setunggal. Ngaten niku. Maksalmina, ngaten niku nggih. Tamlikha, mardunis, nainunis, dunawanis, sarabunis, falyastaqiyunis. Terakhir sinten wau niku? Paling kitmire bener ngandel. Kitmir, ngersing nis ora pati apal, martunis apa ora pati apal tapi kitmir. Apal alhamdulillah. Napa? Jadi setelah surah Al-Isra menceritakan peristiwa bumi teng alam langit, setelah itu dibabak karo surah berikutnya Al-Kahfi napa? Alam langit mudhun teng alam bumi rupane ilmu wujude Al-Qur'an. Napa kalimate? Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'alahu aywaja. Niku nggih, niku apa berarti? Kesinambungan, keselarasan. Ayat surah Al-Isra bahas pelajaran alam bumi munggah teng alam langit. Al-Kahfi bahas alam langit mudhun teng alam bumi. Niku Quran kedudukannya sebagai napa? Tibyanan likulli syai'in. Membahas sedaya perkawis. Nomor loro posisi Quran bahas napa? Syifa'ul linnas, obat kulon jenengan. Ben dijagi kali Allah Quran bahas. Pengen dijagi kali Allah napa mboten Bu? Pengen nggih kulon jenengan ben dijaga kali Allah, mereka nang punggelan niki ora ana sing dijaga kali Allah langsung. Maksudnya kepriwe? Semua kita berproses dengan kehendak Allah. Apik dadi rusak, sae dadi remuk. Niku perjalanan kulon jenengan. Tidak ada jaminan selawase umma urip terus jasad nggih. Kalau ruh selamanya hidup. Awak tidak ada jaminan selamanya sehat terus, orang ana jaminan. Meripat kon genoh terus mboten. Anak kalane manten rebeng. Terus genah maning nek weruh duit. Dan sebagainya, niku bumi sing jenengan tempati niku mboten dijagi terus-terusan. Maksudnya nopo? Semua berproses kersane Allah. Maksudnya nopo? Mau nek apik dadi rusak. Itu adalah alam dunia, tidak ada barang langgeng nang alam dunia. Maksudnya bumi sing jenengan lenggah ditatekna umma suatu ketika bakal meledak. Langit dadi sawang dhuwur, dadi atap kulon jenengan. Suatu saat ambruk, lintang rembulan ambrol, segara kidule nyong kana. Cilacap ketone ayem anteng lambake kadang gede kadang cilik ombake lah bernyiur-nyiur di pantai dan sebagainya kae rayuan pulau kelapa melambai-lambai nyiur di pantai di sawang apik oh ya klarine oh ya godonge oh ya apik di sawang angine. Suatu saat segara nikah meluntah nang daratan gunung Slamet gedene sak mana gedene nyatane kulon jenengan cecere gunung Slamet pada pe nunggoni mercon. Tapi muga-muga kaya dene jenenge Slamet ngaten nggih. Merapi watuk, Merbabu Kelut watuk. Moga-moga ya selamat ya jangan nganti batuk bahaya gedene semono mercone nggih. Insyaallah semoga-moga dijagi. Itu mawon gunung gedene semono dijaga kali Quran. Buktine napa? Zaman Mbah Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Syekh Jumatil Kubro. Niku kan mucal mulang
gunungnya meleduk. Dar. Akibatnya apa? Orang kok ngaji, wong ana bencana. Ana bencana ora kok ngaji, ora fokus ngaji, fokus nyelamet nak awake masing ora kok jagungan kaya niku, ora kok belas. Wong lagi ana bencana kok dadak jagungan kaya niki. Mboten kober ngaji, mboten kober wong bencana. Akhirnya nyuwun ngenyang kali Allah, pripun ya Allah, gunung tetep obah ning aja gawe resah masyarakat. Diparingi ayat, oh ketemu nang Quran. Gunung gedene kaya nika anteng merga Quran. Napa kalimatnya? Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedene kaya nika adem diparingi waosan Al-Qur'an. Niki. Napa malih kula jenengan ketika kula jenengan kenang tenung sing diwaca khitmir Al-Mu'awwidzatain, dua obat falak karo anas. Kaya mantan sumeng temang awake ya apa anak kepriwe sumeng kayong jan rasane kaya ora mawane rasane kaya ora mawane umume wong kaya niku. Oh sing diwaca napa? Mu'awwidzatain, dua obat napa? Falak karo anas. Ngaten nggih? Kaya Kanjeng Nabi rin nggih nate kenging bukul. Dadi anten jiretan didelan nang ngisor watu. Mbak Umar diperintah supaya njut jiretan, watu gede kena diangkat kali Mbak Umar, tapi jiretane Mbak Umar ora bisa nguculi. Kenapa? Ya mau barang gaib, jiretane orang mawa jiretan umum lumrah, mergane jiretan saking barang gaib. Akhirnya diparingi dua surah. Napa? Falak karo An-Nas. Totale 11 jiretan, setiap ayat dibacakan sampai rampung 11 ayat totalipun rampung pedot petil kabeh kersane Gusti. Gunung anteng diparingi Quran, napa malih kula jenengan. Itu yang dikatakan inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ben kula jenengan anteng dijaga kali Allah, ora ketang seayat bu, ati kula jenengan wonten ayate Gusti, ya ora ketang kulhu nggih Bu nggih. Ora ketang ibu-ibu rutinan yasin ora ketang apa lemung salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal apa lemung mujrimun netro ning ya wis alhamdulillah apal ora ketang petilan Quran niku ya diparingi Quran saayat amin Allahumma. Nah niki nggih kedudukan nomor 3 Quran niku napa wa hadza Quran niku no kitabun anzalnahu mubarakun. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Barokahe gede, wiridan sae zikrun mubarakun. Zikir sing barokah sanget wiridan deres Al-Qur'an. Ummah ngadep ngetan ngulon ngalor ngidul terserah. Sing penting ummah aja nganti ora tahu diwacana Quran. Nomor loro umat aja nganti ora tau nggo salat. Bapak-bapak mempeng jamaah ayu. 5 waktu jamaah masjid langgar ayu. Wong ganjarane 17 derajat. Salat wajib fardu maktubah. Tapi nek salat sunnah umat tinggo nggo salat Bu. Tahajud teng dalem. Wong tahajud apike nang latar karo nang jerok mriga apike teng pundi? Teng mriku larti mlebet. Antara nih ruang tamu karo ruang keluarga, apik pun di sholat tahajud teng ruang keluarga. Antara nih ruang ngarep TV karo jero kamar, apik teng pun di sholat tahajud nang jero kamar. Jadi ora di ngerteni wong, ora kewenangan wong, kecuali jenengan lagi nggayu sesuatu. Kadang kala sholat disinari langsung bulan purnama, purnomo nggih, purnomo. Purnomo niku sama dengan badrun. Jadi nek nang punggelan usahakan badrun aja jejeran karo purnomo. Ya lah ya, badrun ya purnama, purnomo ya badrun. Nah ya niku. Masyaallah. La taj'alu buyutakum maqabira. Aja ndadekna umat kula jenengan kaya kuburan, ora tanggo salat. Umat tetep nggo salat, ora ketang duha. Ora ketang sembahyang tahajud Bu, ora ketang tahajud, ora ketang hajat, ora ketang nopo istikharah nopo dukun jenengan monggo, ora ketang nopo ummah aja nganti belas orang nggo salat. Sembahyang sunah teng dalem. Ummah ben mendapatkan nurus shalah. Ngerti napa wau?
Nurus syafa'ah. Lan niki ben umat tambah barokah di salat nggo salat sunnah napa nurus shalah. Pepadang cahayane salat. Mulane ben griyanipun dalemipun miftah Mbak Basiro umane tambah barokah umahe nggo salat. 5 waktu jamaah langgar masjid musala ayo tapi teng dalem aja nganti ora nggo salat. Salat sunnah. Mbak Basiro rampung masak-masak jam 09.00 waktune kudu ning nggo nglelang gletak nang ngarep TV karo kipas. Angin. Oh jebule mundut banyu wudu, nggelar sajadah, ora ketang kelalen ngadep ngalor. Saking kesel siang nganti kelalen madhep kiblat, kula jenengan Mbak Basiro nggelar sajadah, dongakna garwane, dongakna putrane. Apa maning niki anak lanang? Anak lanang ki urusane biung. Ha? Anak lanang ya sing pecine NU. Niki putrane biung, anake biung. Anak biung. Nek anak wadon, anak bapak. Niku patokane kaya niku. Anak wadon kuwi anak bapak. Bagi bapak anak lanang adalah harga diri, tapi bagi bapak anak wadon adalah swarga. Anak wadon dididik bapak, mulane kadang kala rata-rata anak wadon lulut manjane maring ramane. Rata-rata. Nek anak lanang maring biung, apa-apa biung. Anak lanang apa-apa biung. Nek maring ramane ora bisa. Kenapa kuwatir digebuk? Kayak nyong-nyong dewek nggih. Nek maring biunge lulut kerokan ya biunge. Jaluk apa ya biunge. Maring ramane Pak Roki, digawakna pacul. Ayo masyaallah. Niku anak lanang. Nek karo rama kaya niku. Kenapa? Anak bapak maring anak lanang didikan militer, mergane bapak ora kepengin bocah anak lanang manja. Bocah nek sapet cilik dilatih manja nang pramane, walaupun bapak kula yakin ora tegel, ora pengen galak karo anak lanang, apa meneh ora kepengin nutuk anak lanang. Wong anak ya tetep anak, tapi bapak kepengin didik maring anak lanang ben bocah duwe mental. Mentalnya kepriye? Mental bocah lanang kayak ngapa aja kaget, aja gumunan, aja getunan. Anak lanang didikan bapak militer. Nek anak lanang didikan ibu didikan Hello Kitty. Ma balon toko, ma es toko, ma niki toko. Nek anak lanang, mergane apa? Anak lanang anake biung. Mergane anak lanang bojo esi kelingan biung. Anak lanang bojo esi kudu kelingan biung. Suami bojo duwe bojo lah esi kudu kelingan biunge. Nek anak wadon sudah apa-apa nek pasrah karo bojone. Niku. Artinya wong Allah izin karo bojo lanang. Tapi nek anak lanang sudah otomatis duwe rezeki maring bojo wadon nafkahi tapi juga tetap punya kewajiban nafkahi ibune. Niku anak lanang, anake ibu, anak wadon, anak bapak. Mergane anak bapak bagi anak wadon tumrapai bapak swarga. Kenapa swarga? Dididik paling gede ner 21 tahun, anak wong lanang seneng diwehnake anak gawak. Maksudnya di pojok, dinikah, ya sudah bapak sudah lepas tanggung jawab. Mergane apa? Ya sudah dipasrahna karo penerus rupane suami. Ya sudah, anak lanang, anake ibu, anak wadon, anak bapak. Ayo niku, rumusnya kayak niku. Nganti jenengi lah, nderek Mbah Mun dawuh, anak lanang melu jenenge ibune, anak wadon melu jenenge bapane. Bapane misale Pak Miftahul Arif, anak wadon misale mengko adine Hasbi misale. Anak wadon wong bapane asmane Miftahul Arif, ya bisa jadi anak wadon dijenengi M nggih, sapa M? Miftahul Jannah. Maimunah niku garwa Nabi lho Pak. Maimunah niku garwane Kanjeng Nabi wonten asmanipun Nyai Maimunah. Niku wonten asma garwa Nabi salah setunggile Nyai Maimunah. Saged lane anak lanang derek ibu Basira B. Wah niki Basirah berarti anak lanang ngarepe B. Bendrat. Basiron ya. Basiron itu julukane Basiron. Ini kan Basira ibune. Mungkin anak lanang dijenengi nanti Basiron. Ada niku kaya napa Quran kalimatnya napa Basiron napa nggawa kabar bunga napa. Ya ayyuhan nabiyyu
Inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhiran. Niku julukane Kanjeng Nabi basyiran sing gawa kabar bunga. Ini niki Kanjeng Nabi julukane napa? Sing gawa kabar bunga. Mulane anak lanang dijenengi Basyir, basyiran karepe napa? Ben ketularan Kanjeng Nabi gawa kabar bunga, gawa kabar seneng, gawa kabar bahagia, aja seneng yang rendah sapa-sapa, aja seneng ngremeh sapa-sapa, ketemu karo wong model apapun wong niku berusaha gawe seneng, gawe bombong, gawe gumuyu, gawe bunga. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngeten nggih, niku barokahe Al-Qur'an, zikir sing utama sing sae napa malih le zikiran ba'da salat subuh. Ba'da salat wa Qur'anal fajri inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Barokah wiridan ba'da subuh deres Quran, siji barokah umah. Nomor loro diparingi kecerdasan luwih. Syukur-syukur le deres Quran diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Lha niki ben kuat pikirane, ben kuat pengingate, ora gampang pikun cara tiang sepuhe, ora gampang kelalenan cara bocahe. Niku amalane napa? Deres Quran diwaca karo tuli walaupun apal Quran. Dadi mripat weruh tulisan, lisan moni, ati nampak, krungu sekabehane umat niku kabeh dadi barokah. Amin Allahumma shalli ala Muhammad. Mulane niki digadang-gadang dihasbi khairul anam, ahli Quran, ahli salat, ahli ilmu, ahli kebagusan, ahli barokah. Ala la tanalul ilma illa bisittatin sa'umbika ana majmu'iha bibayanin dukain wa irsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin kalamun qadimul la yuballun samahu tanazzaha an qawli wa fi'lin wa niyati bihi ashafi min kulli da'i wa nuruhu jadidun li qalbi wa khairati elingon dah hasil ilmu angin perkara bakal tak sritake kumpule kanthi pertelo dukain wa irsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamanin rupane limpat lope soper ono sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangsane kalamun qadimul la yuballu samahu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi ashafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi tajalin wa khairati anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadhi jotakon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancani kalamun qadimul la yuballu samahu tanazzaha qawli wa fi'lin wa niyati asafi min kulli da'i
قلبي تجديد وخيراتي فإن كان ذا شر فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارنه تهتدي yen ana kanca lakone ndang dono yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono kalamun قديم لا يمل سماؤه تنزه عن قول وفعل ونية به أستفي من كل داء ونور دليل لقلبي تجري وحياتي Podo sambet podo ngledak podo ngatang-ngetan apa nyawa separan-paran podo nangis randuwe bondo Tegal sawah Tinandur kabas penjajah negara Raja kaya dirampoki dibekali ante londo kalamun qalimul la yumallu سماؤه تنزه عن قول وفعل ونيته أشفي من كل داء ونوره دليل لقلبي تجري وخيراتي urip iki mung sepisan colacut nerjang larangan ojo lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله Muhammadur Rasulullah Derek kiai kanggo tuntunan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogedan kaya orkesan لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بموحد خالص من البلوى يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول Allahumma sholli ala Muhammad. Dek Hasbi anak lanang nih. Berarti jagone Mas Miftahul Arif anak lanang. Kesayangan Ibu Basirah anak lanang. Beda nih anak wadon jagone Ibu Basirah tapi kesayangan nih Mas Miftahul Arif kewalikane. Dek Hasbi bin Miftahul Arif lare-lare teng Sawangan semua pada sing bedakne napa wau tirakat. Kula matur lare-lare Sawangan monggo duwe kepengenan dadi apapun, dadi pejabat, dadi dokter, dadi apa? Maling. Oh mantri. Mancing. Ya wis mancing wong mancing paus nang kono ya. Wong segara do ya wis. Monggo melu layaran ngono. Dereng-dereng nang Natuna nang di papan terserah. Monggo. Langkah wong hebat tanpa disertai tirakat. Langkah wong mulia tanpa disertai laku rekasa.
Mungkari nampak sapa wonge bisa, tapi kon ngumpulaken datang golet angel parane, angel pol-polane. Mbah Kanjeng Nabi saged dados nabine Allah tidak lepas lampah laku prihatin. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kita kenal thariqahipun Qadiriyah. Thariqah Qadiriyah niku sedaya nglampahi tirakat. Mbah Bahauddin An-Naksabandi tirakat thariqah napa? Naksabandiyah. Sedaya ulama-ulama agung, wali-wali Allah tidak lepas lampah laku tirakat. Bahasa agama riyadhah. Cara Jawane nyong tirakat. Lebih Jawa maning tapa. Apa kuwi tapa? Setata wong papa. Maksudnya kepriwe papa kuwi mriyang, enak-enak mangan ora kena mangan. Enak-enak kumpul karo keluarga mangan-mangan, dheweke mandan mingser sedela. Enak-enak kawan-kawan ngees, degan, ora kena ngokon puasa. Enak-enak turu, rupane selimutan enak-enak turu, wengi-wengi kepenak selonjor selimutan, ora turu. Kon purune apa? Tangi melek ing wanci dalu. HP nih wengi-wengi ora turu tapi dolanan HP ya pada baik. Lah iya nyumas tirakat wingi. Ngapa? Sewengi deg nyong ora turu. Ngapa? HP-an. Ya enggak jenengan nek malam weton kok urip maksudnya menghidupkan malam weton jenengan HP gledakna. Arep jagongan karo kancane jagongan tapi HP geledak. Nah kuwi pada penjenengan tirakat tapi pikirannya nang kanak-kanak gara-gara dolanan HP. Nah maksudnya kayak niku. Jenengan kan nek dolanan HP kan wong nang kene pikirannya mbok mari ngendi. Contohnya apa? Pak RT dolanan HP, wis dolanan TikTok mikiri negara. Sing dibahas Menteri Keuangan, sing dibahas Menteri Kiye, Menteri Kai, Menteri Kiye. Tingkat RT bahas menteri. Ngeten nggih? Tingkat RT sing dibahas menteri. Tingkat RT pembahasannya menteri. Ya, coba niki. Kenapa bahas menteri beti lakoni? Tolanan HP. Dan niki. Jadi kadang kala kita nyong wingi Mas alhamdulillah nglakoni sesuai anjuran jenengan. Ngapa? Malam wetune nyong misalnya Rebo Paing atau ngesuk Rebo Pon kemis wage Jumat Kliwon. Jam 4.30 nggih, Mbah. Rebo Pon kemis wage Jumat Kliwon kula jan melek alhamdulillah. Temenan? Apa melek ora bojone. Tirakat sing kesenengane apa aja dilakoni. Niku wonten nggih wong tirakat misale bapak duwe kesenangan daharan. Apa misalnya sing paling di favorite. Mas misalnya jenengan apa? Favorit makmen jenengan apa? Favorite napa? Wis samoni-monine napa? Rendang ya. Misalnya niki Mas rendang. Rendang apa? Daging apa? Daging kadal apa daging? Ya sapi nggih, misalnya sapi. Ya niki Mas niki duwe kepengenan favorit. Makanan favorit daging rendang. Masakan rendang. Niku, masakan rendang amo banget. Jebulan masako. Rasa sapi. Berarti tirakatin jenengan ngilari rendang. Niku wonten. Jadi apa kesenengane, apa kecintaan makanan itu justru malah diilari. Niku juga bagian dari tirakat. Misalnya ibu seneng banget wong jenenge wong tua ya, daharannya ya jengkol. Seneng banget. Jengkol enom. Seneng anak jengkol enom wis ora mikiri bakso-baksoan. Tapi bakso gelem nek bakso-baksoan ora gelem. Misalnya ibu jeneng wis pokoke lalaban terima mung jengkol enom seneng banget. Lah ibu tirakate berarti karena jenengan kesenengane jengkol jan temenanan senenge karo jengkol, berarti jenengan tirakate diniati puasa ngilari niku wonten kaya niku. Wonten. Jadi daharan kesenangannya apa? Puasa, tapi puasa ngilari kesenangannya. Maksudnya kayak niku, puasa ngilari kesenengane. Jadi sing sebenarnya kudu ana kue. Contohnya apa? Misalnya kerupuk, nyong pokoknya nek madang orang anak kerupuk mending orang madang. Nah, misalnya kayak niku, pokoknya nek orang anak tege bening ya Mas. Cara ngene ya, apa cara sayur bening, jangan bening. Nggih Bu nggih. Sayur bening nggih. Kencur niku lho. Nggih, sayur bening. Lah nyong nek ora ana sayur bening,
pokoknya nyong ora mangan. Nah, berarti puasane ngilari sayur jadi apa kesenangannya itu diilari tapi tetap diniati. Orang mung saben-saben kesenangannya dilari kabeh diniati apa. Niku bagian dari tirakat. Niku wonten. Termasuk guru kula nglampahi kaya niku. Wonten satu makanan seneng banget karo niku. Seprene mboten dahar niku kenapa? Walaupun ketone mangan biasa tapi lagi puasa ngilari dahar kesenengan. Niku wonten. Ngaten nggih. Niku juga bagian dari tirakat. Niku wonten. Masyaallah. Pokoknya cerita tirakat ora rampung-rampung. Sewengi dek ora rampung. Tapi kalau matur tidak ada orang hebat tanpa laku tirakat. Sekalipun ngedegna keraton Mataram sing sekarang dipecah dari papat. Surakarta Hadiningrat. Adipati nopo Mangkunegaran. Terus ngayuk Jakarta Hadiningrat nopo Pakualaman. Niku awale siji Mataram. Bumi Mataram. Maune desa ditirakati oleh sinten putranipun asmanipun Danang Sutawijaya utawane Panembahan Senopati. Kue bae beliau wareg perkara tirakat. Pangeran Diponegoro badhe nglampahi perang ageng yang ngenten niku perang Jawa asmanipun Gede Pol-polan, ewon-ewonan. Termasuk Banjarnegara melu mbelani Diponegoro. Banyumas kan Banjarnegara mone Banyumas. Dipecah dadi papat. Cilacap, Purbalingga napa? Banyumas, Dewek, Purbalingga karo pundi? Banjarnegara. Kolopaking nggih. Kolopaking luar biasa. Lah niki biyen niku kita itu pasukan wong ngapak mbelani kabeh karo Pangeran Diponegoro. Ora mbelani landa. Mulane kita wong ngapak pasukan egaliter. Berdiri sendiri melu Pangeran Diponegoro. Lha niki kita juga patut bangga. Walaupun kadang-kala bahasa ngapak nang wetan ya kadang-kala sing krungu ya pada guyu. Iya. Ya walaupun ngangeni lho, ngangeni. Bagaimanapun kita wong ngapak niku masyaallah bahasa tertua. Bahasa tertua. Niku apa? Sesuai dengan kalimatnya. A. Mulane hana caraka pun tetap hana caraka. Bisa dadi o nek ana sandangane. Taling tarung dadi o. Hono coroko. Tapi asline aksara ora ono coroko. Hana caraka. Data sawala. Pada jayanya. Maga batanga. Mulane kita ya juga bahasa tertua. Terutama salah satunya bahasa ngapak. Mboten opo, mboten sido. Tapi tetap kayak tulisannya apa. Sida, lunga. Lah iya, angger wong wetan kan tulisannya sida tapi nek maca sido. Tulisannya nang WA misalnya apa tapi nek maca opo. Lah kita mboten tulisannya apa ya diwacane apa. Tulisannya sida ya tetap dibaca sida, ora digawe sida mboten. Iki kita ngapak ngeten niku nggih. Mulane bangga dadi wong ngapak. Bangga napa mboten? Bangga napa mboten? Ya jare orang ngapak ora kepenak. Iya, orang ngapak ora kepenak, orang ngapak ora kepenak. Ngeten nggih. Masyaallah semoga-moga barokah ngapak ngeten nggih. Diparingi pengayoman kali Allah Subhanahu wa taala. Niki pun mahalul game napa dereng Mas? Badhe nggih kula ndereng nggih kersanipun pikantuk barokah niki riwis-riwis grimis jan dadi nek krungu lagu anak kopi anak gorengan gedeng jan nikmate pol-polan wis kaya kuwi ana rungu-rungu gamelan iwang condra wis ilang cit arane ya. Masyaallah. Mun Mas, monggo sarang-sarang pokok peling kula datang ade lanang di hasbi khairul anam aja mung semende karo wong tua, aja mung semende karo tirakat wong tua, kudu berusaha belajar tirakat dewek, prihatin dewek lan monggo sarang-sarang sing karena kula menekankan bagian tirakatipun. Kula menekankan bagian tirakat riyadhah. Mulane silakan Dek Hasbi nantinya jenengan punya kepintaran apa? Harap takon tirakat apa? Saged sowan tenggene kula. Tapi sing penting siji duwe kepintaran. Apapun itu. Lho nyong Mas pengen dagang ya. Puasane nopo? Piye. Mas nyong pengen dadi pejabat, puasane nopo? Piye. Mas nyong duwe keterampilan gawe kayak ditirakati diceroni. Iye. Mergane rezeki sawab sekang lantaran. Ora karepe simsalah bim abra kadabra. Ngaten nggih Bu nggih. Mulane direwangi tirakat riyadhah ben mantep atine ora gampang kegoda. Primila men kuat batine, kuat pikire,
direwangi tirakat. Mulane jenengan ngertos ana wong selama hidupnya ngilari nasi, ngilari sega. Kan wonten nggih. Niku barokah napa wong nek ngilari sega, siji awake enteng, loro pikirane banter. Niku wong ngilari sega. Dadi pinter lu ubat-ubet. Niku nggih. Dadi mboten apa, mboten gepok lah cara rantai roda nggih. Dadi ana bedalane. Niku wong nek tirakate ngilari sekul, siji awake enteng, loro pikirane juga enteng. Dadi ana bedalane niku wong tirakat ngilari sega. Nah niku wonten. Beliau lare-lare terutama kula menekankan adik-adik wonten punggelan khususnya wonten sawangan umum khusus malih wonten sapu angin si pondok sapu angin monggo sarang-sarang kalian Mbah Yai derek ngaos tapi jangan lupa diimbangi awak kita sedaya timbangi kebatinan lantaran gede tirakate mergane kula matur dari awal tidak ada orang hebat tanpa tirakat semua kita sama bayi rupane pada derajate pada sing marakna beda saka kancane adalah wong nek kepengin hasil beda saka liyane usahane eleng usahane juga kudu beda saka liyane nggih ngono nggih. Lah wong sugih hari ini ketone kepenak sugih ya, kepenak ya. Oh mbiyen oleh rekasa pontang-panting kaya ngapa, oleh dinyek wong kaya ngapa. Yang gini wong nggih, oleh perjuang kaya ngapa wong kare ngerti kepenake tok. Kan ngatene nggih, ora ngerti rekasan oleh pontang-panting sikil nggo sirah gondras. Kaya ngapa nggih Mas? Adus keringet kaya ngapa tukang sono udan-udan dilakoni lunyu-lunyu dilakoni gutul ngomong keteplik ngono nyatane pengajian. Masyaallah semoga-moga barokah. Amin Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك شرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد لأهل الكون أنس وسرور قد جد الله يا نبي سلام يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اضربوا يهدى المساني فهزار اليوم بجمالي فقف الحسن يفرق الله يا نبي سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسادي مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤمن الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب
مرحبا بك النبي قد سعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين واهدنا نجا سبيلي مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا مرحبا جد حسيني مرحبا مرحبا بلغنا بجاهي مرحبا مرحبا بجواري خير مكان مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا مرحبا جاد الحسين مرحبا وصلاة الله تشاء الشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طلع بدر وعلينا من ثنيات الهدى وجب الشكر علينا ما دعا للهدى مرحبا يا نور العين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Allahumma sholli ala Muhammad. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal alamin. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhahrina maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي أبوء لك بنعمتك علي أبوء لك بنعمتك على أبوء ذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعل المتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأفعال وتقتلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شرور بها عندك على الدرجات وتوب إليك والصالحيات من جميع رحمة وحياة وبعد الموت إنك على كل شيء قدير اللهم نسألك السلامة في ديننا وعافية جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل المدينة ورحمة عند المدينة ومغفرة بعد المدينة اللهم اهدنا علينا في سكرات المدينة ونجاة من النار ولو ليس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amin. Muga godhong laban nang tengah sawah warga sawangan ahli salat jamaah. Godhong laban, godhonge menur, sawangan tambah makmur. Amin Allahumma. Barokah, manfaat, maslahat selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Lepat kula pangapunten kathah kelepatan kula mesti kathah kelepatan pangapunten nggih Bapak nggih. Terima kasih keluarga besar Mas Miftahul Arif kali Mbak Basirah sampun kalampan dalu menika sareng Mbah Ye keparang Somorawu. Kula inggih ngalabarake para alim para masyayikh. Terima kasih nurus syafaah barokah manfaat selah maslahat. Lepat kula pangapunten terasakan kali nurus syafaah ngantos jam sekawan nggih. Solawatan nggih, monggo kula nderekaken lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terasakan katuran urus syafaat sumangga. Allahumma sholli ala Muhammad. Surya, hah? Mas.